kakek tak kira lek temburu bae kakek Narojo tangi ke siyaine ke sare dewa ki ra iso mati dewa iki kena loro luput ing pati bareng ketiban tangane bam tangiyo ke kowe tangiyo yen kowe ra tangi kancaku sapa ke kakek tangi ke kakek Naruto kowe tangiyo kowe aja mati ya ampun Niken Salindri teko ndi oh ketekan sinden jenggelek kaya ngono kuwi kebangetan le bae dhewe para tibani tangan nganti kaya ngene iki umah aku mau lalu ngapura aku ora ngerti ya kan nadyan kaya ngolopolan kepiye aja leren aja mandeg aja mendem sadurunge ana dewa sing dlentrene pakmu jenenge sapa kowe kudu ngamuk ning kayangan oke ana dewa gedhe dhuwur raine kaya barongan sapa iki Yama Dipati Yama Dipati ya kowe sing jenenge Bambang Wisanggeni dasar para nyata pakku jenenge sapa kowe ngawur dapurmu ora ngerti malah takon karo aku kowe dewa goblok piye Punten paman pukulun Bathara Narada kula suwun ndika sumingkir kula badhe ngajar dhumateng Wisanggeni menika kowe iki perang karo bocah menang ora kondang kalah parandene Babar Wirang Yama Dipati pedahe apa to gunane apa kowe menang karo bayi wingi sore kok lamun to diteliti kanthi permati bocah iki ora kleru sing kleru iki para dewa bocah iki mung takon pake jenenge sapa karo para dewa parandene malah dikroyok diajar angger dewa ngajar karo Wisanggeni karepe do piye monggo bayi iki dicemplungake karo Bathari Durga madyaning kawah Candra Dimuka takon karo kowe Candra Dimuka iki dadi panguasane sapa panguwas kula Durga nyemplungke bayi ning kawah ijen karo kowe ora? Mboten izin kula mboten ngerti. Tegese dheweke piye nyepelekaken kaliyan kula. Lah ya sing salah Durga, kenapa sing kok ajar kok bayine? Malas tenan. Alok berlaku ning lekas kula kita linuding gedung kadung kadereng
amor kepiye iki Kak nah ngene nggih wis anggene nadyan kaya ngapa lan kepiye yektine lelakon iki mung kanggo pasinaon ngajar karo para dewa aja gampang nyepelekake karo kabeh para kawula mulane palungguhan iki lamun kawis adreng kenceng tekad kita kepengin sungkem marang ramamu aja wedi kangelan muduna mring Marcapada liwat Andorante dene lamun kae Madyapada jeneng kita ketemu lawan satriya Madukara ingkang kekasih Raden Arjuna yen ketemu karo satriya sing jenenge Raden Arjuna ya kuwi wong tuamu sing wajib ndok sungkemi lair tekan batin yen pancen kaya ngono daya-daya aku nyuwun pamit ya Kak ya duga-duga dikawati-ati aja nganti keri muga-muga pengasih saka Hyang Agung tansah gumiring lawan jeneng kita dadya satriya sembaga wirutama satemah bisa dadi kaca brenggala tumrape para taruna ing sak jagat raya